الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullah barakallahu lana bi 'ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Asrarit Taharati utawi iku kitab menjelasake pira-pira sirine utawa pira-pira rahasiane sesuci. Qala dawuh ta'ala Gusti Allah Ta'ala rupane dawuh ma yuridu orang ngarepake sinten Allah Gusti Allah liyaj'ala maring yen to ndadekake sinten Allah alaikum ing atase sira kabeh min harajin saking rupak walakin liyutahhiru lan tapine walakin yuridu lan tapine ngarepake sinten Allah liyutahhirakum supaya nyucikake sinten Allah kum ing sira kabeh. Wa qala lan dawuh ta'ala Gusti Allah Ta'ala fihi iku tetep ing dalam Masjid Quba. Fihi iku tetep ing dalam Masjid Quba rijalun utawi pira-pira wong lanang yuhibbuna kang padha demen sapa rijal ayatatoharu ing yen ta sesuci sapa rijal. Wallahu ta'ala iku yuhibbu demen Allah al-mutahhirina ing wong kang padha sesuci kabeh. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miftahus sholati ing dawuh miftahus sholati utawi kuncine salat iku at-tahuru suci. Wa anhu lan sayang Kanjeng Nabi Muhammad rupane dawuh bunyaten jenengake apa dina agama ala nazafati ngatasi bersih. Fafatona mongko limpat sapa dul basairi pira-pira wong kang duweni peningal ati bihadi zahiri kelawan ikilah pira-pira perkara kang zahir anna ahammal umuri ing setuhune luwih penting-pentinge pira-pira perkara iku tadhirus sarairi nyucikake pira-pira batin itba'udu krana adoh apa ayakuna yen to ana apal muradu perkara kang den karepake fi qaulihi kelawan dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at-tahuru tes suci kunisful imani iku nisful imani separone iman it yab'udu ayyakuna iku imaratun ndandani anggota iku imaratu dhahiri ndandani anggota dhahir Bitang divi klan bersihake bi ifadatil ma'i kelawan ngilekake banyu utawa nglauberake banyu wa ilqaihi lan nemokake utawa nibaake mak wa takhribul batini lan ngrusakake anggota batin wa ibqaihi lan netepake batin mashhunan hale kang den kebak-kebaki bil akhbasi kelawan pira-pira kotoran wal aqdari lan pira-pira reget hayhata atuh banget apa sing dikarepake. Maksudnya dugi pengentikane Kanjeng Nabi sebenarnya kitab Asrarit Taharah rahasia-rahasia utawa sirine suci sing dimaksud suci di sini ini bukan berarti hanya menyucikan dohirnya saja. Jadi kalau dilihat dari hadis-hadisnya Nabi dan juga kalamullah memang sepertinya itu mengisyaratkan hanya menyucikan anggota zahir saja, tapi ada yang lebih penting untuk disucikan daripada anggota zahir itu, sehingga orang-orang yang memiliki pandangan lebih jauh zul basair, orang-orang yang memiliki pandangan lebih jauh ini yang dimaksudkan dengan perkara zahir saja bukan itu, yang zahir saja bukan, akan tetapi ada yang lebih penting dibersihkan daripada anggota zahir itu,
yaitu maksudnya anggota-anggota yang ada di dalam tubuh, anggota batin, anggota badan yang batin atau batin kita itu lebih penting untuk disucikan. Makanya Nabi Muhammad SAW beliau berkata, at-tahuru nisful iman, bersuci itu sebagian dari iman. Lah iman itu bukan membersihkan suatu yang zahir. Sehingga bersuci itu memang secara zahir mendatangkan air kepada anggota-anggota yang harus dibasuh. Tapi ya bukan hanya itu saja ternyata, akan tapi kita ketika bersuci itu sebenarnya lebih kepada anggota batinnya. Jadi jangan hanya berniat menyucikan anggota zahir tanpa menyucikan kotoran-kotoran batinnya. Bismillahirrahmanirrahim. Taharatu ta taharah lahai kadene taharah arba'u maratiba utai papat pira-pira derajat. Al martabatu ta derajat al ula kang pertama iku tadhiru zahiri, nyucikake anggota kang zahir anil ahdasi saking pira-pira hadas wal akhbasi lan pira-pira najis wal fudulati lan pira-pira kotoran. Derajat yang pertama, bersuci yang tingkat pertama, menyucikan anggota zahir dari hadas, dari najis dan kotoran-kotoran, itu toharoh tingkat pertama. Al martabatu tawi derajat as-saniyatu kang kaping pindho iku tadhirul jawahiri, nyucikake pira-pira anggota lahir anil jaraimi saking pira-pira dosa wal asami lan tegese pira-pira dosa. Sedangkan derajat yang kedua yaitu menyucikan anggota zahir dari dosa-dosa yang menempel kepadanya. Membersihkan wajah dari dosa wajah, kalau umpama wudhu membersihkan tangan dari dosa tangan dan lain sebagainya. Al martabatu ta derajat as-salisatu kang kaping 3 iku tadhirul qalbi, nyucikake ati anil akhlaki saing pira-pira pekerti al mazmumati kang den wada warradaili lan pira-pira sifat asor al mamqutati kang den bendu. Kalau derajat tadhir bertoharoh, pada toharoh sesuci yang ketiga yaitu menyucikan ati, menyucikan hati dari akhlak-akhlak yang tidak terpuji, dari akhlak-akhlak yang jelek, akhlak-akhlak yang dibenci. Itu kita sucikan hati kita dari hal-hal itu tingkatan toharoh yang ketiga. Al martabatu ta derajat ar-rafi'atu kang kaping 4 iku tadhir sirri, nyucikake samaraane ati amma saking sifat-sifat, amma saking perkara siwallahi ta'ala kang sakliyane Allah ta'ala. Wa huwa tadhir taharah itu iku taharatul anbiya'i, taharoe pira-pira nabi shalawatullahi alaihim wasiddiqina lan wong kang padha temen-temen kabeh. Derajat yang keempat yaitu derajat taharah yang keempat, menyucikan seluruh apapun yang ada selain Allah. Itu taharah yang keempat. Ini adalah taharah para nabi, para siddiqin. Walayana lulan ora bakal merkoleh sopal abdu kawula atau bakota ing derajat utawa pangkat al aliyata kang luhur illa ayu jawiza angin yen to ngliwati sapa abad atau bakota ing derajat as-safilata kang paling ngisor. Fala yasilu mongko ora tumeka sapa abad ila taharati sirri maring taharah ati anis sifati saing pira-pira sifat al mazmumati kang den wada wa imaratihi lan dandani sirri bil mahmudati kan perkara kang den puji malam yafragh ing dalam selagine ora kober, ora sempet sapa abad minat taharatil qalbi saking nyuceni ati anil khuluqi saing pira-pira pekerti al mazmumi kang den wada wa imaratihi lan dandani qalb fil khalqi kelawan fil khuluqi kelawan akhlak al mahmudi kang den puji. Walaya silan ora bakal tumeka sapa abad ila zalika maring mengkono-mengkono derajat nyuceni ati malam yafrok ing dalam selagine ora kober sapa abad minat taharatil jawahiri sanging nyuceni pira-pira anggota anil manahi sang pira-pira perkara kang den cegah wa imaratiha lan dandani jawareh fit taati kelawan taat kullama azza ing dalam semangsane mulya opal matlubu perkara kang den suprih wa syarafa lan tegese mulya apa matlub su'ba mengko dadi angel apa maslakuhu
ambane matlub wa kasurat lan dadi akeh apa uqbatuhu unggah-unggahane matlub. Fala tazunnu mongko aja nyono sapa sira anna hadzal amra setuhune kilah perkara iku yudraku bisa den temu apa hadzal amru bil muna kelawan pengarep-ngarep wa yunalu lan bakal den peroleh apa hadzal amru bil hawayana kelawan gampang bil hawaina kelawan gampang. Nih, jadi derajat yang 4 tadi, yang pertama derajat bersuci yang pertama hanya menyucikan dari hadas, najis dan kotoran-kotoran. Derajat yang kedua menyucikan anggota badan dari segala macam dosa dan kesalahan. Yang ketiga, derajat yang ketiga menyucikan hati dari akhlak-akhlak yang tidak terpuji, akhlak-akhlak yang dibenci, akhlak-akhlak yang rendah. Kemudian derajat yang keempat menyucikan hati, menyucikan segalanya dari selain Allah. Itu adalah toharoh para nabi, para siddiqin. Akan tetapi perlu diketahui seorang hamba itu tidak akan mungkin mencapai kepada derajat yang paling tinggi kecuali dia melewati derajat yang paling bawah terlebih dahulu. Maka dari itu, ini gunanya tingkatan kita belajar fikih terlebih dahulu. Sehingga ketika kita bisa menyucikan hati dari sifat-sifat yang rendah, sifat-sifat yang tidak berpuji, itu tidak akan mungkin diperoleh kecuali kita menyucikan hati terlebih dahulu dari akhlak-akhlak yang tercela dan juga memperbanyak hati dengan menggunakan akhlak-akhlak yang terpuji. Dan tidak akan nyampe kepada derajat itu kecuali kita melakukan toharoh pada tingkatan membersihkan segala anggota badan dari dosa-dosa yang telah dikerjakan. Tapi tidak akan mungkin kita sampai kepada derajat itu ketika kita tidak bisa menyucikan anggota badan dari najis-najis dan juga hadas kotoran yang terlihat. Sehingga jangan berangan-angan mencapai derajat yang paling tinggi kalau derajat yang paling rendah saja kita belum bisa menyelesaikannya dengan sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah. Naam. Ya bener jare fala tadunnu manutai sapane wong iku amiyat lamun wuta babasiratuhu peninggal atine man ang tawa fautiha di tabaqati saking beda-bedane pira-pira pangkat lam yafham mongko ora bakal faham sapa man min maroti bitaharati saking pira-pira derajat taharah illa darajata angin derajat al akhirata kang akhir allati ya derajat kang akhir hiya kang utawi ad-darajatul akhirah iku kal qasyarati kaya dene kulit al akhirati kang akhir az-zahirati kang pertelo bil idhofati kelawan den sandarake ila lubbi maring pati al matlubi kang den purih fasara mongko dadi sapa man iku yumni au iku yumainu jeroake sapa man fiha ing dalam derajat akhirah wa istau'abu lan amrih meratani sapa man jami'a awqatihi ing sakabehane pira-pira waktune man fil istinja ing dalam istinja wa ghuslil siyabi lan ngumbah pira-pira dodot wa tangdhifiz zahiri lan bersihake anggota zahir wa talabil miyahi lan nuprih pira-pira banyu al jariyati kang mili al kasirati kang akeh uzunnan krana nyono minhu saking man bi hukmil waswasati kelan hukum-hukum waswas wa takhayyulil aqli lan dadi rekone akal anna taharata sunis suci al matlubata kang den supreh asyarifata kang mulya hiya ya taharah iku hadihi iki taharah qattu babar pisan faqat mongko bloko wa jahalatan lan krana bodho bisiratil awwalina kelawan lakune pira-pira wong kang kuno-kuno kabeh awal-awal kabeh wastighrafihim lan oleh ngentekake awalin jami alhammi ing sakabehane sejo wal fikri lan fikir fitathirul qalbi dalam bersihake hati wa tasahulihim lan oleh gampangakene jami alhammi awalin fi amri zahiri ing dalam perkara kang zahir hatta anna Umar sehingga setune Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ma'ulwil mangsobihi serta luhure derajate Umar iku tawaddu'a ngalap wudu sapa Sayyidina Umar min ma'in saking banyu jurratin min ma'i jurratin nasraniyati
saking banyu gentronge wadon bangsa Nasrani. Walakot kanu lan nyekti temen ana sapa awalin iku yusalluna padha salat sapa awalin ala ardil masjid ing atase bumine masjid. Wa kanu lan ana sapa awalin iku yaktasiruna padha ngringkes sapa awalin alal hijarati ing atase watu fil istinja ing dalam istinja. Fakanat mongko ana apa inayatuhum oleh nemen-nemenine nemen-nemenine awalin kulluhum yaskabene awalin iku binadhafatil batini kelawan bersihake batin. Walam yangkul lan ora pindah sapa awalin an ahadin saking wong walam yangkul lan ora pindah an ahadin saking wong siji minum sing awalin apa soalun takon ang dako ikin najasati saking pira-pira lembute najis. Ini bisa kita lihat dari para pendahulu-pendahulu kita, masa awal-awal kenabian, masa-masa sahabat. Itu sahabat-sahabat itu ketika mau wudhu, seperti Sayyidina Umar itu juga pernah wudhu minta air dari orang Nasrani. Begitu juga mereka sholatnya tidak sholat harus masjid yang indah sekali, tidak. Mereka bahkan sholat di atas tanah. Bahkan ketika istinja pun, ketika peper, ketika cebok, mereka bisa melakukan cebok niku hanya dengan menggunakan batu ketika tidak ada air. Ini kan menunjukkan sebenarnya yang dibersihkan itu bukan hanya secara zahir saja. Kalau umpama kita menggunakan batu sepertinya, kalau tidak menggunakan air loh, terkadang juga bau, terkadang masih ada. Ini menunjukkan sebenarnya bukan hanya yang zahir saja yang dihilangkan, akan tetapi yang batin pun itu harus juga terhilangkan. Sehingga mungkin kalau umpama kita masih dalam kriteria koridor syariat fikih saja, itu batalnya wudhu ya ketika kita memegang kemaluan, ketika kita memegang lawan jenis, ketika kita buang angin, buang air, itu yang membatalkan dalam wudhu. Tapi mungkin juga ketika orang sudah mencapai derajat yang sampai keempat tadi, lupa dari Allah saja, itu sudah membatalkan wudhu mereka, karena derajatnya sudah berbeda dengan derajat-derajat kita. Contoh orang yang mencapai derajat ketiga tadi, membersihkan seluruh badan dari akhlak-akhlak yang tidak terpuji. Kok mereka melakukan satu akhlak yang mungkin dikira itu adalah akhlak yang tidak terpuji, bisa saja wudhunya langsung batal karena itu. Sementara kan saya dan panjenengan semuanya mungkin masih ada dalam tataran wudhu yang pertama, sehingga wudhunya kita hanya menyucikan sesuatu yang dohir saja, yang berbentuk najis, hadas dan kotoran-kotoran. Akan tetapi, dan nanti kalau umpama batalnya pun ya karena kita terkena hadas, karena kita punya hadas, tidak sucinya pun ya karena kita terkena najis. Tapi kalau umpama sudah mencapai derajat-derajat di atasnya lagi, itu mungkin lupa kepada Allah saja itu sudah bisa membatalkan wudhu. Makanya ini derajat-derajat yang seperti ini kita harus jeli. Dan sekarang derajat kita dalam hal sesuci ini sudah nyampe di bab yang mana? Masih bawahkah atau mungkin sudah mulai ke atas? Semoga bisa difahami. Bismillahirrahmanirrahim. Maka tahat lan teman-teman tutuk opan an-naubatu gumantine jaman ila thaifatin maring pantan-pantannya sumuna kang padha ngarani sapa thaifah ar-ru'unata ing sifat kumprung, nadhafatan ing bebersih. Faksaru awqatihim mongko luweh akeh-akeh pira-pira waktune thaifah iku fit tazyidihim ing dalem oleh mais-maisine thaifah az-zahira ing perkara-perkara kang zahir, kafi'lil masyitati kaya dene agawene wadon kang tungkang jungkasi fi urusiha kelawan mantene masyitah, wal batinu tae kang batin iku kharabun kang rusak, masyhunun terkang den kebak-kebai bi khabaisil kibri kelawan pira-pira perkara kang jembere kang jember khabaisin bi khabaisa kelawan pira-pira perkara kang jember al kibri rupane gumedhe, wal ujbi lan gawok-gawokake, wal jahli lan bodoh, war riya lan riya, wan nifaqi lan munafik.
wala yastangkiruna lan ora padha milang-milang ingkar sapa dhaifah dzalika ing mengkono-mengkono aksaru awqatihi fala yata'ajjabuna mongko ora padha gawok sapa dhaifah minhu sanging dalik walawik tasoralan lamun dadi ringkes apa muktasirun perkara kang diringkes alal istinja ing atase istinja bila jari kelan nganggo watu au sallau ta salat sapa au sallau tawa salat sapa muktasir ngeten lawik tasara lamun to ngringkes sapa muktasirun wong kang ngringkes alal istinja ing atase istinja ngalap peper bil hajari kelan nganggo watu au sallau ta salat sapa muktasir al ardi ing atase bumi minggeri sajadatin saking tanpa sajadah mafrusyatin kang den gelar kang den lemekake au tawaddo au tawa ngalap buduk sapa muktasir min aniyati kafirin saking wadahe wong kafir angkomu mongko netepi sapa ta'ifa alaihi ngatasi muktasir al kiamata ing kiamat wasyaddadu lan banget-bangetake sapa ta'ifa alaihi ngatasi muktasir an-nakira ing ingkar walak qabulan mungkin juga njuluki sapa taifah hu ing muktasir bil qadari kelawan gobrat reget fangdur mongko ningalan sapa sira kaifa hale kaya apa sora dadi sapa al mungkiru apa al mungkaru perkara kang mungkar iku ma'rufan dadi bagus wal ma'ruf lan perkara kang bagus iku mungkaron dadi mungkar wa kaifa lan hale kaya apa ing darasa dadi lebur minat dini sang agama apa rasmuhu tetengere din kamang darasat kaya oleh lebur apa hakikatuhu hakikate din wa ilmuhu lan ilmu din niki. Tapi kalau kita lihat tadi keterangan tentang para sahabat ketika sudah bergulirnya waktu nyampe bergulirnya waktu datanglah golongan-golongan yang hanya menyebutkan yang mengartikan bahwa toharoh itu cukup toharoh yang dari segi dohir saja sedangkan batinnya tidak terlalu dihiraukan sehingga yang dibersihkan hanya anggota zahir saja akan tetapi batinnya terpenuhi dengan sifat-sifat yang jelek seperti takabur, ujub, bodoh, riya, munafik itu mereka mengingkari hal-hal itu akan tetapi tidak dibersihkan dari dirinya ngeten. Bahkan andaikan pun sekarang umpama ada orang yang istinja dengan batu atau sholat tidak menggunakan sejadah langsung sholat di atas bumi umpama tanpa sejadah yang digelar di atasnya atau mungkin wudhu dengan menggunakan bejana milik orang kafir seperti Sayyidina Umar tadi mungkin mereka masih mengatakan itu adalah orang-orang yang melakukan seperti itu orang-orang yang harus diingkari dan mungkin juga masih dikatakan orang yang belum suci. Ngoten. Dari sini kita bisa tahu bahwasanya bagaimana perkara yang sebenarnya mungkar itu malah dianggap sebagai perkara yang bagus, perkara yang ma'ruf dan suatu yang ma'ruf itu malah bisa dianggap sebagai perkara yang mungkar. Itu hanya terletak pada seberapa dalam pemahaman mereka tentang toharoh itu sendiri, tentang sesuatu yang mereka pahami. Sehingga bagaimana lagi agama itu akan hilang secara sedikit demi sedikit, tanda-tandanya juga akan hilang sedikit demi sedikit ketika hakikat-hakikatnya dan ilmu-ilmunya juga hilang. Masalahnya di mana sekarang? Masalahnya kita tidak terlalu mau, bahkan sedikit sekali kita yang mau untuk memperdalam agama, memperdalam ilmu-ilmunya dan memperdalam hakikat-hakikatnya sehingga kita tercukupkan dengan hal-hal yang zahir saja tanpa kita tahu sebenarnya ada derajat yang lebih tinggi daripada hal-hal zahir yang telah kita kerjakan niku. Qala rahimahullah idza arafta indam nalikane weruh sapa sira hadil muqaddimati ing ikilah pira-pira hadil muqaddimati ing ikilah pendahuluan kawitan falan tatakallam mongko becik
gunemi sapa ingsun al-ana ing dalem saiki mimma rotibit taharati saking pira-pira derajat taharah al rabiati ing atase derajat kang papat maiko wahya uta rabiah iku nadhafatu zahiri bersihake anggota zahir fanaqulu mengko ngucap sapa ingsun taharatu zahiri utahe nyucine anggota zahir iku salah satu aksamin teru pira-pira dumduman rupane taharatun sesuci anil khubusi saking najis wa taharatu lan sesuci anil hadasi saking hadas wa taharatu lan suci ang fudulatil badani saking pira-pira reget-regete utawa kotorane awak wa hiya uta taharah an fudulatil badan iku allati taharah tahsulu kang bisa hasil apa alati bil qalami kelawan ngethok ikuku wal istihmami lan atus banyu anget istihmam atus mandi air hangat wastikmalin nawrati lan nganggo kapur barus wal khitani lan sunat wa ghairiha lan liyane kabeh hal kismu ta dumduman al awalu kang awal iku fi taharatil khubsi ing dalem mertelake jelasake sesuci saking kotoran wan nazru tawi ning alifihi ing dalam kismul awal iku ya ta'allaku dadi gumantungan apa nazru bil muzali ing dalam perkara kang den ilangi wal muzali lan perkara kang den gawe ngilangi apa bihi al wal izalati lan ngilangi wa tarfu ta arah-arah al awalu kang awal iku fil muzali ing dalam mertelake perkara kang den ilangi wa hiya ta muzal iku an najasatu najis. Ini kita menjelaskan bagian yang pertama dari toharoh zohir tadi, yaitu menghilangkan najis, toharotil khubsi. Al-a'yanu ta pira-pira kahanan iku salah satu ono telu. A'yan itu terbagi menjadi 3. Apa saja? Jamadatun, rupane pira-pira perkara kang ora ono roe. Wahayawanun wahayawanatun lan pira-pira hewan wa ajza'un wa azza'u hayawanatin lan pira-pira juse hayawanat amal jamadatu anapun utahe pira-pira perkara kang ora ana ruwe iku fadhahirun mongko suci apa kufadhahiratun mongko suci apa kulluha sekabehane jamadat illal khamra angin khamr seluruh yang ada itu hukumnya suci kecuali khamr sesuatu yang tidak memiliki roh saya ulangi sesuatu yang tidak memiliki roh itu semuanya terhukum suci kecuali khamr wa kullu mungtabidin saya ulangi dulu nggih toharoh di sini a'yan benda itu terbagi menjadi 3. Ada benda yang tidak memiliki roh, yang kedua golongan hewan, yang ketiga sesuatu yang ada keluar dari hewan atau bagian-bagian hewan. Kita bahas yang jamadat dulu, sesuatu yang tidak memiliki roh. Di sini dijelaskan ad-jamadatu fatahiratun kulluha ilal khamra. Seluruh benda itu terhukum suci kecuali khamr. Wa kullu mungtabidin uta saben-saben perkara kang digawe badhek iku muskirun mendemi. Wal hayawanatu utawi hayawanat iku tahiratun suci. Apa kulluha sakabehane hayawanat illal kalba angin asu wal khinzira lan cereng. Seluruh hewan itu terhukum suci kecuali anjing dan babi. Faida matat mongko indam nalikane mati apa hayawanat fakulluha mongko ta sakabehane hayawanat iku najasatun najis illa khumsatan angin 5 perkara. Al awalu ta kang pertama iku al adamiyu anak adam, asani ta kang kaping pindho iku as-samaku iwak, asalisu ta kang kaping telu iku wal jaradulan walang. Ar-rabi'u ta kang kaping papat iku wadudut tufahi lan sete apel. Wa fi ma'nahu lan iku ing dalem maknane tufah kullu ma saben-saben perkara yastahilu kang alih werna apa ma minal at'imati bayane saking pira-pira panganan. Al khamisu ta kang kaping 5
wa kullu ma iku wa kullu ma lan saben-saben perkara laisa kang ora ana iku lakadene ma apa nafsun getih sailatun kang mili kazubabi kaya laler wal khunfasa ilan coro wa ghairihima lan liyane zubab lan khunfasa fala yang jusu mongko ora dadi najis opal ma'u banyu biwungku isyai'in kelawan tumibane suwiji-wiji mina sanging karne zubab lan khunfasa fihi ing dalem ma'. Ini hayawanat itu seluruhnya terhukum suci kecuali anjing dan babi. Ketika hayawan-hayawan itu mati, semuanya terhukum najis kecuali 5. Yang pertama, golongan Adam, ikan, belalang, ulat yang ada dalam buah, dan setiap perkara yang tidak memiliki atau hewan-hewan yang tidak memiliki darah yang mengalir. Itu terhukum suci. Wa amma azzaul hayawanati lan ana penutai pira-pira juse hewan iku fakismani ana rong dum-duman. Kalau azzaul hayawanat jus daripada hewan itu ada 2. Ahaduha utai salah sijine azza iku ma perkara yuqta'u kang den tugel apa ma minhu saking hayawanat wa hukmuhu utai hukume ma iku hukmul mayyiti hukume batang. Wa sya'ru te rambut iku layang jusu ora najisake apa sya'ru bil juzzi kelawan den ketok wal mauti lan mateni. Wal azmu tawi balung iku yang jusu najis apa azmu. Asani utai kang kaping pindho iku arrotu batu teles-teles al khariju kang metu minal ba mimbatinihi saking anggota jerone apa jenenge iku wong. Fakullu ma mongko te saben-saben perkara laisa kang ora ana apa maiku mustahilan ngalih werna wala lan ora ana iku lahu kaduwene makorun utawi nggon tetep fahuwa mongko tema iku tahirun suci kadam'i kaya dene eloh wala irki lan keringet wal lu'abi lan eloh wal mukhoti lan umbel. Wa mau te perkara lahu kayong kadene makornu ta enggon tetep wa huwa tema iku mustahilun ngalih werna fa najsun mongko hukume najis illa ma angin perkara huwa kang utawi ma iku madatul hayawani dadi asale hayawan kalmani kaya dene mani wal baiti lan endok wal qaihu utawi nanah wadam mulan getih warrausulan tletong wal baulan uyuh iku najsun najis minal hayawanati sangi pira-pira hayawanat kulliha kabehane hayawanat wala yu'falan ora den ngapura apa ang syai'in saking suwiji-wiji min hadin najasati sing ikilah pira-pira najis qoli liha rupane sithike najasat wa kasiriha lan akeh najasat illa an khamsatin angin saking 5. Al awalu tekang pertama iku asarun najwa labete iku asarun najwi labete tai badal istijmari ing dalam sakwise amrih peper fil ahjari kalan nganggo pira-pira waktu yuk fakang den ngapura apa anhu asar malam ya'du ing dalam selagi orang ngliwati apa asarun najwi al makhraja enggon metune asani utai kang kaping pindho iku tin syawari endute pira-pira dalan umum wa gubbaru rausi lan beleduke teletong fitorike ing dalam dalan yukfa kang den ngapura apa anhu tinus syawari ma atayaqunin najasati sertane dadi yakine najis fi qadri ma kelawan kira-kirane barang ya tadiru kang dadi angel apa lihtiraju ngedoi anhu saking ma wa huwa utawi biqadri ma ya'tadirul ihtirazu anhu iku alladhi perkara layung sabu kang ora den bangsaake apa al mutalattihu wong kang nggopai wong kang gobret bi klan alladhi ila tafritin maring pepeko au saqatihi utawa tibone au saqatin ngoten utawa krana tiba asalisu te kang kaping 3 iku ma perkara ala asfal khuffi ing atase ngisore trompah min najasatin baine sange najis la yakhlu kang ora sepi apa atoriku dalan anha saking ma
Fayu'fa mongko den ngapura apa ma ingda bu'didalki ing dalem nalikane adohe ngosoi lil hajati krana arai hajat. Arabi uta kang kaping papat iku damul barogisi getihe pira-pira nyamuk. Marupane getih kola kang kithik apa ma minhu saking damul barogis. Au kasura ta akeh apa ma illa ida jawaza angin indam nalikane ngliwati apa damul barogis haddal adata ing batasane adat. Sawaun iku padha uga fisaubika utawi ana ing dalem dodotira au saubi ghairika utawa ing dalem dodot liyanira. Fala bista moko nganggo sapa sira hu ing saub. Al khamisu te kang kaping 5 iku damul basarati getihe pira-pira kukul. Wa malan perkara yang fasilu kang dadi pisah apa ma minhu saking basarat mingkoihin bayane saking nanah wasaditin lan nanah wo. Wadalaka lan ngosoi sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhu basaratan ing kukul ala wajihi ing atase wajahe Ibnu Umar fa kharaja moko metu minha saking basarah apa adamu getih. Wasallalan salat sapa Ibnu Umar walam yaksil lan ora basuh sapa Ibnu Umar. Wa fi makna hulan iku ing dalem maknane damul basarat ma utai perkara ya tarasyahu kang nersep apa ma min lat khotil zamamili saking pira-pira gobrate adun apa udun allati yo lat hatid damamil tadumu kang getien apa damamil goliban ing dalam kaprae. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono damamil asarul fasdi utawi labete cantuk illama angin perkara angin getih ya kau kang tumiba apa manadiron hari longko min jirohin bayane sanging catu au wirihi utawa liyane jarah. Fayul haku mongko den padhaake apa ma bidamil istihadati kelawan getih istihadah. Wala yakunu lan ora ana apa ma iku fi maknal basarati ing dalem maknane basarat apa jenis basarat mau kukul allati yo basarat la yakhlu kang ora sepi sapa lingsanu manungsa anha saking basarat fi ahwalihi dalam pira-pira tingkae basarat wa musamahati syar'i utawi musamahatus syar'i utawi oleh murahake syarak fi adi najasatin dalam mikilah pira-pira najis al khamsi kang 5 iku tu'arrifuka meruhake apa syarak ing sira anna amra taharati suhune perkara suci iku alat tasahuli ngatasi gegampang wa mau tawi perkara ubaddi'u kang den gawe model-model apa ma fiha ing dalam taharah iku waswasatun waswas la asla kang ora ana asal iku maujud kang ora duweni dasar iku maujud laha kaduweni waswasah. Pon niki najis-najis sing saged di ngapura mbuh sithik mbuh akeh kecuali 5 perkara niki. Dadi enek najis-najis sing di ngapura enten najis kang boten di ngapura. Lah niki najis sing boten di ngapura niku yang pertama setelah istinja dengan menggunakan batu kok bekasnya masih ada bentuknya di tempat keluar atau di bagian-bagian lain itu tidak dimakfu. Oh ngeten. Ini yang dimakfu nggih. Bekas istijmar sekolah Bang Suli niki sing dimakfu niki setelah niki najis sing dimakfu setelah peper dengan menggunakan batu kok masih ada beberapa kotoran yang menempel di situ itu
bisa tergolong najis yang dimakfu. Yang kedua, yang dimakfu lagi, tanah yang ada di jalan, meskipun toh mungkin itu terkena najis, bahkan kadang-kadang kita najis itu kita yakin kalau itu banyak najis di situ. Ketika tidak ada jalan lain selain jalan itu, maka tinus syaware, tanah liat atau tanah yang ada di jalan itu kok menempel pada kita tanpa disengaja, itu masih terhukum makfu. Yang ketiga, najis yang ada menempel di bawah telapak mujah. Di bawah telapak mujah. Mujah itu sepatu yang biasanya digunakan ketika musim dingin. Bahkan mujah itu boleh dibasuh sebagai ganti daripada wudhu. Membasuh kaki daripada wudhu, sebagai ganti membasuh kaki. Itu mujahnya boleh dibasuh. Ada batas-batasnya itu. Orang mukim sendiri bagaimana, orang musafir bagaimana, ada batas-batasnya sendiri. Kalau kita bahas nih, itu kalau ada kotoran yang menempel di bagian bawah mujah, itu hukumnya ma'fu. Yang keempat, darah dari nyamuk, darahnya nyamuk, baik sedikit atau banyak, kecuali yang melewati kriteria banyak. Adatnya biasanya kebiasaan darah nyamuk hanya sekian, kok ternyata ini darahnya lebih banyak sekali. Dan kalau terlalu banyak itu najis. Nego, darah nyamuk itu terhukum makfu. Yang kelima, darah dari jerawat itu juga terhukum makfu, dimaafkan darahnya jerawat. Berdasar hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, beliau pernah punya satu jerawat. Lah dari jerawat itu keluar darah. Kemudian oleh beliau itu hanya diusap-usap saja, tidak dibasuh dan tidak dibersihkan, maksudnya hanya diusap-usap saja, kemudian beliau melaksanakan sholat. Ini adalah najis-najis yang bisa dikategorikan ma'fu. Ada 5 tadi. Yang pertama, asarun najwi, asar atau bekas daripada istijmar, cebok dengan menggunakan batu, bekas-bekasnya cebok dengan menggunakan batu, itu diampuni, asarnya, bekasnya. Yang kedua, tanah jalan yang biasa terlewati, meskipun toh terlihat di situ kita bahkan yakin itu adalah tanah yang najis, kok umpama terkena anggota badan atau baju atau yang lainnya, itu bisa dimakfu. Yang ketiga, najis yang menempel di bawah mujah, tapi catatan semuanya ini tidak disengaja nggih. Yang keempat, darah dari nyamuk, baik sedikit atau banyak, kecuali yang terlampau banyak, itu dimakfu. Yang kelima, darah dari jerawat yang keluar. Tapi ini dalam artian semuanya tidak tersengaja, tidak disengaja. Darah dari jerawat yang keluar. Itu saja najis-najis yang dimakfu. Besok kita teruskan lagi at-tarfus tsani fil muzalibih. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.